sampean duwe hak menehi jawaban kali kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampean rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener anu lho. Edan kok bener-bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Jagat Iwo Bathara Paman. Wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Wis Inggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyela-nyela, kowe iki ora nang negarane dhewe, ora nang negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman, ngenten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan nggih. Jagat wajisanmu Bathara wayah tur jagat wila dal gawe kaget ora panglingi kira petruk sowano ning negara Mandara kok lah kok janur gunung kadingaren ponokawan sowano ning negara Mandara kok petruk padha rajo sak praptaniro ponokawan nyun mangapunten nuwun amit pasang kalimantabi tinebene ing lodoni dumawaing tawang towang sinuwun linepatno ing tulak manung lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk sinuwun iya iya wis ndak tumpak karya bombong tias ingsun ora liwat pangestune ingsun tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayana ning asantosan paring maestu paduka mawakono kabagyaning gesang kula sinuwun ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lah kok kowe wis sowan lecak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetep manunggal dados tunggal lah kok Bagong le sowan keri endi Gong kleru anjungan sebelah ya aku ceniningan kok kowe ora bareng tekan ngono lho kok nyenyet aku pun sing negara Mandaraka ta Bagong padha rarca sak praptamu pangantunipun siwon Prabu Salya tan sami nayunganing kawidadan ning sambi kala sowan kula tebe sakung rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka jagat Dewa Bathara ngatasé ponokawan kok tembungi gawe marem mengaten inggih pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan karepku nek sowan ngono iki lho Gong omongane ora teng plethot lancar ketok nek anake Semar pangestumu wis sinau itu ha iya ponokawan Bagong ponokan Petruk Bathara Harja. Oh, sing dimatke aku sik ta, Dul. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, Petruk tak tumpuk. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Nun nggih, kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan Petruk kan tumpul Bathara Harja samraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Pangestuku tampanana Petruk, kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Ponokan Bagong Bathara Harja samraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, ya. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong Bathara Harja. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk, dak tampa pangestuku tampanana Petruk. Nun nggih, sanget anggen kawulin dadosaken jimat. Ponokawan Bagong Bathara Harja samraptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong.
pengestuku tanpa nono kula pun dienggo jimat paripe dayana ing kasantosan amawahana kabagyan ing gesang kula Petru wonten dawuh sinuwun gawe kaget sowan monggo tanpa tinimbalan gage yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa yen diutus bapakmu bapakmu duwe perlu apa nanging yen to kowe diutus pundenmu Pandhawa Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petru matur sembah nuwun sinuwun kemarin kula ngaturaken tebah siti sekul binung kling ron lopo ampun ta mbok pilih wonten tempatku lan nggih kula mujo atur sumaduka Sang Nata iya iya Petru ora dadi ngopo ing angka kalih sowan kula ngersa maduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa duka kula niku ya bingung ing atasipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara Ndara Janaka ning kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunake dening Ndara-ndara Pandhawa mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng garing Mandaraka dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta sanes lho tembungmu piye Petru panci kula menika bidal saking negari Ngamarta ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darma Kusuma nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa lho anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petru nggih merga sareng kula nyuwun pirsa lha kok kula den kok kula sing didhawuhi supados wonten ing Ngara Mandaraka terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh lha sapa ta truk wong aku ki tiba ragil nek aku kongkonan ayaka mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi-ndi papan mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki kowe tak utus ngersaning Kanjeng Wa Prabu Mandaraka kowe matur apa sing tak weling ngaten niku anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe lan bakal matur apa nuwun sewu duka saking sinten kula dhewe ya ora dong ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa prisa nalika sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah tadi Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinlaring kang ibu Dewi Madrim kali sinuwun Prabu Pandhu bocah niku dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu iya Petru nganti sepriki wis iso mukti ngawi bawa niku merga dimuktai karo kadang-kadang itu Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka truk kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya truk ewang-ewang ana aku kowe nyawango aku sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan madeg ati kula nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika lin-le matur groyok-groyok ling ngendika groyok-groyok ketok banget nek arep nangis matura Kanjeng Wae Mandaraka aku ming pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos aja nganti dilalekke Nekula Sedewa aja dikiwakke Nekula Sedewa aja dikuwalonke mergo kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka Kaka Prabu Duryudana Kaka Prabu Baladewa Kaka Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka lah mula kowe sowano tanjihno kanjeno marang sinuwun Prabu Mandaraka Kanjeng Wa Prabu Mandaraka kahanane Nekula Sedewa iki piye ngaten niku kula ya melas ning niki ya resiko mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka wah Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakange ora sembodo mesti ngonten niku Janaka nggih ngonten niku wong lune ndeleke Ndara Janaka suwe watake ngonten niku Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wa ing Mandaraka apa kakang-kakang ora iso muktekke
Kowe tegese ngias karo kakang kakangmu, ngilani dadane karo kakang kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggat to aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawios dening sinten kemawon. Kula matur sinambisipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang. Heeh. Nek ora ngono ndak meng ngapus-ngapus tok saiki nek ora meng nyata didelok. Upamane sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propinane ning kudu disertifikate nya. Petruk iki aturno anakku nekula sedewa. Iki lemah iki kon dadi darbeke nekula sedewa wondene sertifikat iki men digadekke Bagong biasane ngono kuwi nama. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora, ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Eh, mbok menawa butuh dit? Lho. Ndara Salya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu e, Gong? Ratu ki sosok ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe ki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembahipun, nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo ngoncati sumpah sing wis dikendhikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula. Menawi wonten lepat diagung pangasoma sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadhong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Saryapati ing Mandaraka. Jagat Dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh. Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun ugi pertikelipun jeneng dipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung prayogi. Gandeng samangkin kula sedaya sampun utusan kalian Petruk Kanthong Bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula sedaya. Panjenengan paduka anyar Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka. Sageta kinarya mukti kadang kula pun kula sedaya. Samangke menawi jengan niku mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra Nakula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken. Dene Narindring Mandaraka lincat dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipun tutus dhateng pun Nakula Sedewa babagan negaring Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kalian Petruk Kanthong Bolong Rama Prabu. Caca muntap lair kina tap duka yayasinipe Petruk kocak mundhar andir hidup nyomangolon coko wadanani rombaranang ing Petruk. Lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Yo. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula? Ha kuwi ingkang bakal meneh mangsulan karo kowe. Babakan Nakula Sedewa kare kepengin ngrengku negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Saryapati? Ha kuwi menawa dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor nem piyambak mriku dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem. Aku sing mangsuli kowe ora gelem napa? Ucape Duryudana ora sah tata-tata. Wulah keras iki kok. Engko malah kaya ngene. Wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah truk yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndara Nakula Sedewa niku wong lolo, Ndara Nakula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek nek mungsu ratu siji iki wis tenan, wis pait. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau.
sugih sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok gong lambine iki sing apik ora ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto aku kena omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki nek nesu nesu atandangane tandangi piye maksudnya ya tak tandangane karo kowe barang lho kok karo aku barang iki aku ora wani kok walah piye ya berarti aku rasa omongan kok rasa omongan ora bedro nun aku ngejak guneman karo kowe nggih kersanipun kowe bali bali pripun kondo karo Nuklustiwo kondo pripun yen to Nuklustiwo ora bakal entuk kanan negara Mandaraka mergo kudu nyawang karang kahanane dheweke dudu putrane Nalindra Mandaraka angga loro dheweke amung putrane kadange Nalindra Mandaraka tegese ora entuk babagan negara Mandaraka mulo kowe bali ora usah dadak wani harus nuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana kowe bali kowe ora usah melu-melu perkara iki kowe bali yo oh nggih nggih nek ngoten kula tak wangsul nyuwun pamit madal masilan kula tak masuk ngartos nuwun Prabu utawa matur sanipun ndara nek kula sediwa nek napa sing digendhekake ndara ngestina menika minangka badal wakile sinuwun Prabu Salyapati yo yen kula sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana nun nggih nyuwun pamit jenuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong isih nang kene isih ana perlu eh ono perlu apa? Petro pancen tak pikir-pikir ketok enak omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petro niku mengke matur kali Ndarana Kula Sedewa, Ndarana Kula Sedewa ora bakal wani sowan mriki Ndarana Kula Sedewa niku siji wong cringus. Loro Ndarana Kula Sedewa iku ora ndiat njaluk menggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung cusak cuwil ora ketang mung sithik mula nek Petruk wangsul nika mergo Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir ora iso wangsulan karo sinuwun Prabu Duryudana kowe arep ngopo kula ajeng genahke genahke perkara apa niki wau wis tak newe wangsulan nuwun sewu Mandaraka niku sing kagungan sapa Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya sing duwe hak menehi jawaban ning Prabu Salya sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kali kula wong sing duwe wae meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun lah ketoke wong kaya ngene iki kok bener anu lho edan kok bener bener S1 lho sarjana Durjana Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Sa ora-orane cap jempol kowe kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakili kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wakai Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndarana Kula Sedewa. Sumanteng ngersane Ndarana Kula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis, satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok." Arep sambat karo kakane malah didukani anane mung do rangkul-rangkulan nangis mbangane Bagong roh Ndara kula do nangis luwung Bagong sing kudu iso nentrengke atine Ndara kula jagat iwo Bathara paman wonten dawuh pripun pancen cah siji niku pekok tenan nggih sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa ora usah cerewet ni rasa melu apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan kowe kok nyela-nyela kowe iki ora nang negarane dhewe ora nang negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe
Paman. Ngenten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan nggir, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten, mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tak sik wani karo Duryudana. Lho, nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, mergo kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salyapati Mandraguna. Mandaraka. Mandaraka. Saking mempeng kuwe kleru. Aku anake mantu, luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak mung Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nanti dipun menapak-menapakken dasaripun leres. Panjenengan wayahe pawadan menapa-menapa tartentu kawon, tartentu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Batur. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Ah, iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah. Adu argumen karo Bagong. Argumen ki apa? Argumen niku napa? Mbah. Aku ki iso omong ra iso jelaske. Iso maca ning koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsu Bagong ora iso nanduk omongane Bagong. Paman dos pundipun? Lenggah mawon ingkang sekeca, kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh. Nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adek-adek lho. Ratu nek ra duwe adek-adek mung rubuh-rubuh gedhang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekula Sedewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Dur aku kok ngomong piye? Lho, lah piye biasane ngomong kok kok ngomong piye? Angge ngomong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekula Sedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampean aja nglintati nglincati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekula Sedewa niku ya langkung apik, luwe becik. Bangane sampeyan ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan sawujajar Bumi Ratawu nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Nekula Sedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesthi aku menehi sarta peparing karo anakku Nekula Sedewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Yo. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadhang. Yo. Sampun nggih sinuwun. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Kula caturan karo dapurmu. Lah caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patih mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinun Mandra nyun mawon nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyun pangestu mugi-mugi kula iso madangke kahanane kali Ndara Nekula Sedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ini dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati.
Den. Apa? Ini lho hartane Ardawa. Endi? Niku semampir teng Gensak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah, ora malah dijukuk dhewe to. Alah ora apa-apa, ngatur mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Bagong. Astina Maha Prabu Duryudana alana ngandika alana ngandika dhaharine ingsun dhaharine ingsun Werkudara den kapareng anak mantu yang ngestino ketinggal gurek lenggai pun tuh mulai majeng ngersani pun yang romeng mondoroko nggih Romo Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kalian ingkang putra yang ngestino pun Duryudana lan kula menika sabtasih dipun anggap putra mantu rampunganipun perkawis nekula sedewa menika mugi kapasrahno wonten tanganipun ingkang putra yang ngestino menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing Ngastina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadya namung sapra tigang dasa kalih Bathara wayah tur jagat. Eh Ratar. Lah kota siku merangsang kados mekaten penggalipun Yai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negari Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tanpa dinamung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupiya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe njagi dhateng kawontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lungguh. Nggih, kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep. Syukur menawi kula mekaten karno lunten maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Jejekno marang adeking nalindraing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka menapa sampun paduka dawaken bali kula candi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika pono kawan kula piyambak kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun menapa pono kawan kekalih menika Kanjeng Rama syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna pasewakan ingsun bubarake kawono ngistaken dawuh ingsun kundur ngedhatun karno sembah kula ngendhalaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka purna gati ning pananggilan sanata suku kundur ngedhatun jelek kangging gambaran kula kinampit gambaran gading kadhiraken sangganing purumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro-loro ing samya ngampil upacaraning keprabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau pari purna sang nata Thank you.
Mantan yang kemelajar melajar sakit negari mundur kau nenggah kilo rapi truk antong bolos mau kilo rapi kau kemelajar melajar mundur kau tentara kacem bel. Pacarian putra lamun kawakasan ya kok wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto oh wisanggeni moyo Wisnu Pratinto oh kowe mau ndadak keri ngopo iki, Kang? Aku iki wong ketoke berpendidikan ning gur goblok. Goblok piye? Kowe namen diwangsuli Prabu Duryudana kaya ngono mau janjane rasa mule. Sing duwe hak mene wangsulan karo kowe kuwi Sinuwun Mandaraka mergo negara Mandaraka kuwi kagungane Sinuwun Prabu Salya. Ming perkara sampe kowe dunake Petra kowe bali kok mule. Lah terus kene kono ngopo? Lah ya gayeng geger. Geger tegese Prabu Duryudana tak waneni. Terus, ae pokoke tak waneni terus aku metu njaba ngene iki. Kowe ora ngerti resikune. Resikune ngopo? Prabu Duryudana nek gawa Kurawa, kuwatake wong Ngastina iki nek dicentulani rembuke mesti terus nggunakake cara kasar. Tegese piye? Dawuh karo Kurawa pirang-pirang kok nyekel aku, nyekel kowe. Kowe ora malah golek perkara to senengane. Kowe ora malah golek perkara iki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Aku wegah nek carane kaya ngene iki. Nah, aku gelem lho. Nek kowe gelem piye? Aku pancen tak sengaja, Tru. Tak sengaja piye? Pancen niatku arep njajal ketrimane urip. Ketrimane urip. Sak suwene iki aku ndelok iki meng kowe sing gelut karo Kurawa. Kowe mesti entuk jeneng, kowe mesti menang. Aku arep nyoba Bagong arep kerengan karo Kurawa iki menang apa ora? Kowe mudar, Gong. Hah? Kowe mudar nek musuh Kurawa. Sikilmu cendhek, awakmu lemu, tanganmu cendhek kok arep mengsuh Kurawa iki sarta nggo menang apa? Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok ngias karo wong kaya aku ngene iki.
Asli aku nek muni ngene iki ora kena dipenggak karo sapa-sapa. Wani, wani. Tanpa aku, kowe minggat to rasane gak ilang aku. Ora tok ewang ira masalah aku. Mun nganti bengok-bengok njaluk tulung aku titen ana. Welah wis to. Aku wis sadar wong urip ning alam padang iki mung antri modar. Dadi mati saiki ya apik, mati sesuk ya monggo kersane sing gawe urip. Ning serku aku mbelani Raden Nekula Sedewa. Kae cah lolo, kae cah ora duwe bapa, ora duwe ibu. Kae cah wajib dibelani. Gusti ngerti Bagong mbelani cah lolo mati ya langsung nyemplung swarga. Kuwi sing kandha sapa? Aku ngono kok. Kuwi ujaring para pranata gomo ngono kuwi, Tru. Yakin? Yakin. Ya wis, tandangi, aku tak lunga. Wis kana mulya. Salah sembodo. Dikongkon Ndara Nekula Sedewa kok mulih iki nek gawe gelane pepundhen nek cara aku ngisini-sini. Tru. Kowe mulih tenan wae? Heeh. Kowe ya tegel karo aku. Lah mau lambene muni piye kowe? Kowe mau muni piye jare wani, jare arep ngadepi Kurawa, bareng kene arep mangkat mulih kok diundang. Kowe nek mati ora rumangsa kelangan aku to. Nek aku mati aku kowe ora rumangsa kelangan. Lah kowe sing niat duwe gawe perkara kowe kok ndelok kelangan piye? Wis kono-kono ana, ora caturan. Kamu ingat ana? Yo. Iya. Bali yo Bali. Tru. Kowe kok ngono ta? Kowe iki ngewoke kok gong ora. Piye karepe piye? Ya kowe iki ora sange wangi ning ngulatke aku. Ngulatke kowe terus perkarane apa? Nek kira-kira aku terdesak kowe maju. Ha jenenge iku njaluk bantuan. Kowe jenenge njaluk bantuan. Njaluk bantuan ki nek kula nuwun. Kula menika tiyang mboten gadah ngono kae. Kuwi bantuane bantuan donga donya nek iki bantuan tenaga. Wis, rasa kok kan omong. Nek butuhe kok rasa lunga. Kowe peng takon delok kerjane Bagong. Ya, deloke kaya ngapa? Nonton no. Ya, ya. Ming siji ning loro sisan. Iki kok ora kaya biasane ta iki? Ora kaya biasane piye? Biasane iki ming siji, iki kok loro sisan. Ha wis kuwi bejamu tandang ngono. Wis ge omong-omongan. Ora lunga lho, ora. Bagong. Nggih, Ndara. Ndara Kartamarma. Iya. Sing wingking Ndara Satama. Iya, Bagong. Kok do mripate do abang? Kok kaya nanggur? Ora. Kok nanggur wae putra nata iki ngombe-ngombe anggur. Kok tak kaya mendem ngono lho. Ora. Ning aku nesu karo kowe. Nesu piye? Kowe wani karo Sinuwun Ngastina, ya apa ora? Kowe wis sinuwun, kowe wani karo Sinuwun Prabu Duryudana padha karo kowe ngias karo wong Ngastina, padha karo ngilani karo wong Ngastina. Mula aku didhawuhi dening Sinuwun Prabu Duryudana kon goleki kowe, cilik kon bondo kowe, gedhe kon mateni kowe. Yo, kowe mlungkul Bagong. Kowe ora nyawang karo kahananmu kowe mung batur kowe gedhi bal 27 kowe elek nyolok mripat kowe mung kere. Lah kok dadi wani karo Sinuwun Prabu Ngastina kowe iki ora ngilu karo gedhokmu ora nyawang karo kahananmu. Sik ma ora waton ngomong kowe. Gong basa. Basa apa arep gelut kok basa. Rasa basa bola ora aja waton ngomong kowe. Kowe ngunake Bagong gedhi bal 27 kowe elek nyolok mripat mong kere ning aku ra menungso. Lho. Lah kok kowe muni ngono? Lah saiki kowe. Kowe nganggo sandangan apik nang kowe iki kudu menungso. Kowe iki blasteran. Blasteran opo? Bapakmu pendeta, mbokmu. Wis kok, gong ora gawe masalah. Kowe minggat wae kana. Malah ngegol-goli kowe iki. Kana-kana minggat kana. Kowe ketoke menungso ning jane kowe iki blasteran. Kowe iki anak durna mbokmu jaran. Lho, kok kowe iso omong kaya ngono? Wah, aku ngerti sejarahmu kok. Biyen dek kowe resepsi, bapakmu resepsi pernikahan rombongmu ya aku mangkat.
dadi aku ngerti kahananmu. Wis asa tomo jodo teruske, kowe nek karo Bagong malah kewirangan. Perkara iki piye? Kowe bali apa ora? Bali nang ndi? Bali nang Negara Ngamarta kondo karo Nuklasdewa, yen ora bakal entuk sithik wae Negara Ngamarta. Aku gelem bali, nais gemlundung sirahe Bagong. Mudar tenan kowe wis tak tinggal kok. Truk. Gumlundung sirahe Bagong. Wani karo kartomanmu. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat kok kene ditenono. Tak krubut loro tak tugel gulungmu mapano kendara dene aku Bagong. Weh, ayo buktikan kowe apa aku sing tekaning pati. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkep. Iki mergane patimu. Panggal tak ayoni legane ati. Karep jeneng aku. Semen tangan dura ketok ya. Truk. Nyerah aku. Nyerah piye? Biasane nek do perang aku delok wayang kae. Oh, ndelok kowe barang yo wayang kok tetok. Delok wayang. Karena tangane ngene iki kono langsung gletak ono. Iki mampu ngene iki ra keneng. Wong tanganmu cupet kok. Terus piye? Kowe wae. Lah, ra tenan to. Sembodo ra. Aku tak leren. Urung apa-apa kok leren. Aku tak ngematke saka kadoan. Iya. Kan aku sing perang. Heeh. Ra urung ya aku sing temandang gong. Kowe nglelang nek perang wis bola-bali ketemu karo Kurawa menang terus e. Ayo aku kok ya. Lakon apa wae anggere Petruk ketemu Kurawa kok iso menang ya. Kowe kok nglelang ya. Ayo anak Semar iki nglelang dhewe aku. Awake dawa dhewe, tangane dawa dhewe. Wis gak mangkat tak matke kok tak foto. Iya. Kene HP-mu. Ngece kowe dume HP ku ora ono kamerane kowe ngece. Ora duwe ya? Ora. Yo nganggo ngono aku. Oh iya. Mbok kirim ke aku. Lah kirim ke liwat ngendi? HP-mu mung 3310 kok. Yo engko dikirimke di aftrek ya, Gong. Hah? Di aftrek terus kirim ke aku. Tak pajange nang apa ruang tamu nek aku pas gelut. Oh iya, ya engko tak aftreke. Iya, iya. Nonton baik kowe. Heeh. Petro ini keren aku. Wah, edan tandange. Mari ki Den. Mati ora iso. Apa-apa murah foto iya awas dong oke ratakan tangan ini ya lemah thank you.
Aduh mati aku. Mati sayang aku. Krocok tumbak. Ora kelakon mati derajat topo parang. Ayo, pokoknya yang geragut frigel, wes ngoro kena. Semua kau yang geladeng tenan. Orang ngomongi, seneng nak cengelku banyak. Wong kuwi senengane sok kemetok ketok. Kakane lagi ngendani itu mbak pirang-pirang. Pokoknya malah jedul mrono keneng sirahmu. Opus, udis. Iya. Weh. Iya. Alah dene nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun. Ndara Janaka kuwi nek ngendani panah pintere ora sama-sama. Aku meso dadak mencolot Ndara Janaka kuwi ming-mingo ngene iki sit ngono ya. Panah ora kena, Gong. Heeh, Bang. Heeh. Aku ya kerep sok mingo ngono kuwi. Panahe ya ora kena, dompete ora kecekel. Kowe wis tumpan nek ngono kuwi. Oh, udus. Udus. Bapak lu ngata apa biyong meteng tua tes tes dadiya banyu. Mana? Aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, panah tumbak ampuh dari tumbak rongsokan. Ayo pulang. Ngapa dadak udus? Udus. Wong iki kebikabisane dhewe-dhewe. Piye mau kuwi? Agene pengen. Piye mau bapak piye? Bapak lunga apa biyong neteng tuwa tes-tes dadi banyu. Minggir. Tak praktekke kudu mandi. Oke. Op, bapak lunga biyong meteng. Kok kena, Gong? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Asing tenan. Bapak lu ngata apa biung meteng tua tes tes dadiyo banyu terus omong kaya aku mau. Oh iya. Mandi ya. Mandi. Bapak lu ngata apa biung meteng tua tes tes dadiyo banyu. Wop gong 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 wop gecak op. Petruk wong suci. Petruk wong suci. Ora tau colong jupuk. Ora tau colong jupuk. Tumbak ampuh menangi wong suci, tumbak ampuh menangi wong suci. Dadi tumbak rongsoan, dadi tumbak rongsoan. Ayo balik. Ayo balik. Cangkemmu pancen apik kok. Monggo wingi aku bareng tolong ndok bebek. Modal ora. Tumbake rong adoh kok wis bloko. Ayo balik ngenangi cengelmu. Loro banget le, loro tumbak kon ra loro. Iya, amuk dalur ayo terus ke le perang. Yo yo ayo amuk Suramlata, sing ora kae panjen poso. Ah, Petro nggih, Ndara Dursasana ya. Ngleleh kowe. Mundurke Kurawa pirang-pirang. Trundulu, trundulu. Saman mriki ajeng napa? Nglabrak dapurmu. Nglabrak kula ya.
Bondo kula mestine ora meng kowe Bagong sing baku bondo. Ora ngilo kowe men derajate kere kok wani karo Koko Prabu Duryudana. Jeleh nyawang gelaring jagat, jeleh nyawang seming rembulan daluk mati meruput kowe le. Ayo, kowe baku sing tekaning pati. Manut. Kula yo arep sampean sik kula yo trima. Weh, la wani semaur, wani wae. Meng semaur kok ora wani. Neng kene tentokke. Kula lho sampean sing bakal tekaning mati. Ndo, ayo. Waduh, aku kok malah mak tratam. Bareng digetak genti rasane sir-siran. Mula wong niku aja sok bengok sura. Aja sok bengok-bengok. Niku ngetokke kepribadiane wong. Nek bengok-bengokne wong iku ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama ya sampean niku. Sing dadi nyatane. Ayo, kowe apa aku sing tekani mati? Oh iya, kowe apa aku sing tekani mati? Oh manut. Nggo, mangan tem sik. Ngopo iki? Mangan tem sik. Sampean pepunden kok kula njunjung karo sampean, mangan tem sik yo. Kowe ra kendel tenan ta iki, kendel wae. Oh. Mburi apa piye nyo, ayo. Gondodo wae nyo, ayo. Padhiake ora. Nya. Ngopo iki? Tulung dicukurke rambutku. Bagong edan ora. Ngantem ya mudhar tenan wae. Nyo. Wedi marep tak mungkur nyo. Lho. Ben ngarep kok nyo. Ngono kendel ya ya adak aku ora kendel kaya kowe isin aku. Nyo ayo. Mburi kok piye ya ya. Kaya aku iki lho nyo. Iya, aku ya kaya kowe nyo. Ayo, tak kendel ayo isi. Ayo, ayo are ngapa yo? Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi nyo. Wajah e ayo. Oh, tut ayo. Beres ngono ya modar tenan. Mbah, adu kekuatan mawon. Yo. Ping pindho-pindho manut, ping telu-telu manut. Iya, nyo. Pecah siramu, mang pecah. Nek iso mecah sirahe Petruk, matur nuwun. Petruk wis kesuwen urip ning donya. Ya to wis. Mati kowe. Iso mateni Petruk kula matur nuwun, yakin sumpah kowe. Mudar tenan. Iya, ge wis. Wedian. Mumet ora? Mboten. Pet-petan mboten. Kaya dipijeti perawan. Wah, dapure diantem kaya pijeti perawan. Sekali lagi. Wah, iya. Pecah tenan saiki. Mang pecah. Sing gleleng Mas. Wah, mboten tenan. Ngene iki jenenge adu kekuatan. Rasa ndadak. Oh, dupak pisan nglekar percuma. Yo kene. Lho iki digawake iki. Lho gentenan. Mau janjine ra gentenan kok. Napa sampean ora isin diprisani piye ismene akeh kok ora gelem gentenan ndombatin. Wah, Dursasana iki jebulna jireh. Dursasana iki kadang nata ning wah jireh. Apa ora isin? Isin. Isin yo kene. Yo. Halo, mutar tenan iki. Yo, ngati-ati. Yo. Wingi bar tak ngantem sirah sapi iso pecah dadi papat. Wah, cangkeme kowe. Ku jenenge ngedeg-degi kaya ngono kuwi. Wong ming wong ngomong kok omong iki jenenge ngedronke mungsuh. Ora kena ya ngono kuwi. Ya wis rasa omong. Ya ora lah ngomong terus bers ngono. Nggih. Semela. Oh, kuwi ndonga barang. Apa-apa ki nek diwiti saka semilah kuwi apik wong Jawa. Ya wis. Ya ya met ge ya. Sopo kae kancamu sing mak oh ngono. Wak keprok watu blase kowe. Ana ning bentarane mumet kok malah weh. Oh, cah ora duong ora. Isan gas yo. Gas. Nah, iki jenenge rame-rame. Perang rasa nggo gamelan kancane leren, perange temonjo tur iso dititeni sapa sing glitase. Kuwi sing kalah. Ha nggih. Nyo. Kula. Oh iya ning. Lali aku.
Wah rame ya, lodo sudol ini ngantem kekuatan itu. Wah yung aduh wah seru-seru, narik ira banter-banter, dadung lemah ya ngapura orang saking mempengnya ya Riki ya udah pop di wonge lagi. Oh berarti wis buyer aku. Kene bisa gas yo. Ngati-ati. Ayo nggih kok sikek arang tadi toto-toto. Mana aku toto-toto barang. Ayo, yo siap, siap. Kok entuk bendone ndi? Iki lho nyeleh bakul degane. Lho bakul degan ora modyar kowe. Nek ora dipisan Bagong. Dur. Kok ngletak iki piye? Wong ampuh kok ngletak. Yo, wis pindho lho, Tru. Wis pindho kendenan aku. Oh, eh. Matane. Oh. Lek to, lek dengkulmu atos ora. Ora ngematke petruk apa sengkune. Luweh. Luweh-luweh cah edian. Ora sak penake dhewe. Kurawa sapa sing durung maju? Ayo maju apa rasata Kurawa sapa sing ada yo. Tak takoni ne. Ora basa karo ora usah basa nang peperangan ana basa. Sing ngakon Kurawa ngoyak aku sapa? Aku. Sing ngakon sapa? Anak Prabu Duryudana. Aku tak takon karo kowe, nek aku mati kuwi jane kowe entuk apa ta? Hmm? Nek aku mati kowe entuk apa aku tak takon? Penyakit. Menungso ra tatanan. Wong nek jurapure kaya bekicot. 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 Lecek ae. Kaya wangun-wanguna. Aja meng Kurawani, ayo. Amo Surawata, Surawata. Sing akon mulih Bagong Prabu Duryudana, piyaine ontekan kene. Aja ngijembar. Aku aja minggat, Dik. Waduh. Apa iku? Wah, Prabu Duryudana nesu tenan. Tak sumbari sajake krungu. Aja meng Kurawa ya Duryudana kon tekan kene. Saka kaduan muni Bagong mati kowe ndrantal aku. Ayo tra mlayu. Mule nang negara Ngamarta nek ora mule gedrawasan. Ya ayo mlayu sing banter. Jeniningan matamu kowe. Mripatmu sing ceniningan. Iki sapa iki? Prabu Baladewa. Petruk. Nggih. Mlayu-mlayu ngopo? Nun. Mlayu-mlayu ngopo? Mati kok. Ah wis pasrah wae. Mlayu rono ketemu Prabu Duryudana, mlayu nene ketemu Ketua Satpol PP. Muni wae Pak, manung muni wae. Manung mboten muni kok. Ora seru-seru kok nek ngimireng malah saya duka. Nyuwun pamapunten sinuwun mboten niat kula damel geger negari Mandaraka. Namung nyatanipun kula dipun warai. Petruk. Nun, kowe wis tuwa. Nggih. Ponakan Bagong ki arep kaya ngono kuwi wis tuwa. Nggih. Niki dereng kas ditebaske kok sinuwun. Kowe kudune iso mikir, iki negarane sapa?
Yen iki negarane Baladewa wae sakarepmu mbonmu gawe geger. Yen iki negara Ngamarta sakarepmu, jenengane kuwi ana kawan negara Ngamarta. Nggih. Ning iki Mandaraka, iki papan lenggahing Kanjeng Rama Prabu Salyapati. Kuwi pepunden. Nggih. Kok kowe gawe geger? Diwarai. Sing marai sapa? Kurawa ya, Gong. Ora ketoke, Gong, tak antil kowe. Heeh, Kurawa. Kurawa ajeng matane kula, ajeng matane Petro. Terus, nggih kula lawan sing jeneng menungsa. Kula niku menungsa ya, sinuwun. Mundur. Iya. Ora gawe masalah meneh, ora. Kula niku menungsa, selagine cacing niku pidak menungsa, nika ngulet ora ngrasake lara ning butuh males. Ning mestine kowe kudu ngajeni karo Prasata Kurawa. Najan kula kuwi watak yang kro Budi Candala. Ning Kurawa kuwi pepundenmu dhewe. Ngertos, ning kebangeten aku Kurawa le sumbar. Lho, kebangeten piye? Prabu Duryudana ngoyak kula, Bagong Petro. Ora bali Titenana, sapa sing wani mepalangi karepe Prabu Duryudana? Mandaraka iki negaranku padha karo kae negarane wong tuaku. Wong tuaku mara tuwa Prabu Salya iki negarane Mandaraka. Mandaraka iki padha karo negarane Prabu Duryudana. Aja kok mengkowe. Sapa sing arep wangi? Prabu Baladewa, Prabu Karna arep wangi tandange Duryudana. Sing muni ngono sapa? Gong, Gong, ora gawe masalah, Gong. Tenang, tenang. Santai engko tak rampungane. Bagong, Nun. Sing muni ngono ya. Lho sinten meneh sinten Prabu mboten sinten Prabu Duryudana. Mbok yakin sumpah. Ora bakal kelakon iki Prabu Duryudana wani nantang karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Weh, nang bengi niki muni ngonten kan wah, tak genahke karo Yai Prabu Duryudana. Kowe ngapa ya? Aku iki jane ra seneng karo kowe. Kowe kok gawe masalah meneh iki ngopo? Kowe butuh slamet ora? Ha butuh. Nek butuh slamet carane ngono kuwi. Memanfaatkan Prabu Duryudana, kuwi jenenge tumbak cucukan. Ora masalah. Sing penting slamet. Ha iki ngene gegere mengko nek nganti sinuwun Mandura kae engko kuwi ngenahke karo Prabu Duryudana. Yayi. Yayi. Wonten dawuh. Ora usah praktekan. Kok tak kira nek nyeluk aku Yayi. Iki aku ngomongke kono kok. Yayi. Menapa paduka ngendika nantang kan karo kowe Mandura? Terus Prabu Duryudana sinten ingkang sanjang? Bagong. Kula mboten matur napa-napa. Wah, Bagong. Ngedu para dewa karo Duryudana menungsa kaya ngono. Nggawa nenggala mudhar. Kuwi rencanane sapa kaya ngono? Ketoke ngono kuwi, Gong. Weh, semana dalange wae kok rasa gawe lakon to. Iki sing nglakoke iki. Lho. Kowe iki mung wayang dilakoke iki rasa tok gawe acara to. Slamet, slamet. Aku kok iso ngomongke slamet. Aku wis ngentuke detuke banget di te iki. Mesti mbelani aku. Nggih, Mas Eno, nggih. Heeh. Oh. Andani ngayal kok kowe. Santai wae rasa kuwate. Cawe diane kaya Yayi, kula nyuwun pirsa. Nggih. Panjenengan menika dadi ratu ning aja sok adigang adiku ngadiguna. Aja dupe panjenengan menika ratu Dedaya. Ratu negara gedhe. Percaya yen Mandura iki kalah gedhe karo Ngastina. Ning aja sok nyes karo ratu Mandura. Oh, Prabu Duka, Duka sapawi menapa? Panjenengan nyumbari karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kula menika kadang werda. Kok sampeyan mantun nyumbari kalian kula? Kula mboten nyumbari menapa-menapa. Kula namung ngoyak Petruk kalian Bagong. Lho lak. Sanjange Bagong matur kalih kula. Nek panjenengan nyumbari kalih Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh, Prabu menika ingkang kirang pedamelan. Ratu kok gampang diapusi kere. Petruk, nun. Eh, nggih. Bagong ndi? Nika napa ngepit netan ya lho. Bang,
sampai jumpa. Kau sedih berbaringan kalau sampai jumpa. Wah panas malin jajalan sultan ibu no bagong ngedu aru bolotiwo. Boraku Petruk ketawang sur mengerti. Buat antus kulo mending kembali datang Petruk. Buat antus kulo mending kembali datang pun bagong langkung-langkung kulo buat kembali datang naku lo satiwo nanging raos pangrausing raos kamanungsan. Ketadi pun tamai agen. Nekulos dia mending kau lari enggak ngalit. Dipun tilar dateng tiang sepuhipun bocah lulo lunun pambunan eh Prabu menika kirang menapa Ngastina menika jembaripun seprapat jagat pindhanipun sugih Nalindra Bandha Bandhu sugih Bandha panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Brana Picis sugih Bandhu panjenengan menika Nalindra ingkang sugih Bala sugih Raja kenging menapa lah kok ngeling semis sanget panjenengan melek dateng negari Mandaraka ngantos panjenengan duwa dateng keparengipun nek kula sedhiwangipun badhe nyuwun mboten ketang sekedhik negari Mandaraka menapa mboten ngeling semi kurang mukti apa kurang sekti apa kurang Brana Picis piye Ratu Ngastina lah kok sampean mentolong diku kaya mekaten selagine Bala Dewa wae sing negarane luwih cilik saka sampean mesine kula kudu duwe sing luwih akeh kemawon mboten mentolo matur kados mekaten menika kok panjenengan mentolo nggih nggih ning perkara niki aja digawe gampang. Lho, perkara aja digawe gampang piye? Hendro. Nuwun. Bapak Prabu Baladewa ketah nekseni. Ucapipun Duryudana. Panjenengan badhe paring dawuh menapa? Nek kula sedewa entuk negara Mandaraka aja mung sethithik yen perlu sakwutuhe. Waton kudu nganggo seksi. Seksine sinten sinuwun? Aku butuh seksi ya kuwi wong tuane nek kula sedewa. Paman Pandhu, Bibi Madrim. Kudu iso tedhak ana ing Madyapada. Ketok serakai Nalindra Ngastina nggih sinuwun. Lah napa iso kelakon, napa tumon? Piyai sing wis ora ana kok kon urip meneh dadi seksi niku napa pripun Bang Jagas? Piye terus akhire? Kok pancen setan. Kok mau ngopo ngepit golek Indomaret e. Waduh. Tuku apa tisu basah. Nek di keringet ki nek dilap nggo tisu kering ki kelet neng cengel. Oh. Do kelet-kelet ya terus. Deni diri angel ya geng. Hidro, nun, aku percaya. Pambudi daning menungso, kawoso, bisa meni kepadang. Yento ento, kanugraning wang mohonoso. Nge. Kowe balio. Nge. Nadan iki, sewijining bab ingkang mokal kelakone. Nah ini aku percaya. Bola Bali Pendowo kowe. Ngelakoni lelakon yang gak mesti orang ketemu nalar kelakon nah ini nyatanya Pendowo bisa ngelakoni nge mula Pendowo kuih mantasaning titah mesti kaning bawono nge balio bareng ibun kabe kio jawa kandakin kulos dewa ning kandak no pembundenmu Pendowo kabe wah kula mungkin ditukani kini doro kulos dewa wong niki orang untuk ngerti doro merku doro jano kokok wis to manutok anakku yang kulos dewa dewa sing mikir orang bakal lakon ini yang dipikir karo gerangane mesti kelakon betul aku percaya karo adik-adikku Pendowo oh nge nek kalau ditukani Indoro nek kalau sediwa kondo sing ngakon bolo diwa oh nge siap siap nge pun ngantin mau nyun pamit ya sing hati-hati pamit ya sinuun murah caturan enten apa ya kalau salah apa ya bagi senangannya adu-adu ya iya Prabu Duryudana orang ngomong kaya ngono kuwi wah ngapusin ini kok wah ngomong kok ya terus ora wis kok kira-kira gak masalah to iki wis tentrem kok senengane ngomong ora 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 cengengesan ora muni ora kok karo cengengesan karena kula niku mulino ngapusi bali yo to nggih nyuwun pamit sing ati-ati nyuwun pamit nggih sinuwun sing ati-ati jaga jembo cah cilik bali yo nuni nggih langsung jujur ngamarta wae terus ayo mundak dukani sing dawuh sinuwun Mandura kon lapor karo Pundhen Pandhawa. Heeh, ora apa-apa, Sinuwun Mandra tanggung jawab kok nggih, Den, nggih. Yo. Nek ana murinane nek kula sedewa mergo kowe matur karo Pundhen Pandhawa, kaya omong aku ngono terus kula sedewa tak senenane. Oh, nggih.
Nyun pamit, sing hati-hati, cukup bocah cilik. Pareng sinuwun. Yo, kono kawan Petro. Pareng ya sinuwun. Yo, Bagong sing hati-hati.